Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ngarsanipun para pamirsa budaya ingkang satuhu kawula hormati. Sugeng pepanggihan malih kalian ketoprak guyon maton agung budaya. Wonten ing dalu punika badhe ngaturaken lampahan tumuruning Wahyu Sri Sadono. Ketoprak guyon maton agung budaya ingkang dipun pangarsani penyanipun Bapak Tukimo. Penulis naskah penyanipun Raka Mas Sumaryoto. Pengatur gending penyanipun Raka Mas Restu Ramasinta. Ondene Waranggono penyanipun Ibu Ririn Konyil saking Ramasinta. Ondene paraga ingkang badhe ngayahi wonten ing dalu punika. Pak Wongso samangke dipun ayahi penyanipun Raka Mas DRS Sapmedi. Wondene penyanipun Mbok Wongso samangke dipun ayahi penyanipun Ibu Endah Widyaningrum. Roro Amis samangke dipun ayahi penyanipun Ibu Suwarti. Kinanti samangke dipun ayahi penyanipun Ibu Barsih. Kinasih samangke dipun ayahi penyanipun Ibu Wartanti. Ondene Ki Sedayu samangke dipun ayahi penyanipun Raka Mas Tukimo. Ondene Nyi Sedayu samangke dipun ayahi penyanipun Ibu Harini. Joko Temon samangke dipun ayahi penyanipun Raka Mas Suryo. Ondene Begawan Bayu Seto samangke dipun ayahi penyanipun Raka Mas Harsono Suhut. Bagus Palaguna samangke dipun ayahi penyanipun Raka Mas Purwanto. Bagus Palgunadi samangke dipun ayahi penyanipun Raka Mas Rusman. Ki Samparangin samangke dipun ayahi penyanipun Raka Mas Jono Cowet. Simo samangke dipun ayahi penyanipun Raka Mas Mariono Gombloh. Ludro samangke dipun ayahi penyanipun Raka Mas Faisal. Wondene Praguto samangke dipun ayahi penyanipun Adik Albin. Bajul Sengoro samangke dipun ayahi penyanipun Raka Mas Agus Prawoto. Bajul Kesupen samangke dipun ayahi penyanipun Raka Mas Ahmad Suratno. Nun nggih mekaten. Para paraga ingkang badhe ngayu wajib wonten ing dalu punika. Nyuwun donga pangestu mugi ketoprak wonten ing dalu punika saged lancar gancar kalis yen ing sambikala. Sugeng midhangetaken agung budaya.
Paraga lumaksana magita kita.
nyambut terus. Alah. Duwe Mbak Yu ngono wae. Mbak Yu wong dolan. Aku lemah wani nyambut gawe. Janjane aku ki ya wis matur nuwun. Diwe anak karo Pak Wongso. Karo Mbak Wongso. Nanging kok ya kaya kurang mati karo aku. Terus dewa. Apa pancen lakon kaya ngene? Kapan anggon ya wis kelas aku. Muga-muga pancen iki lakone uripku. Tak rangkone kumbane. Tak kumbane ora jaman. Kaya aku kesuwen ya aku seneng banget. Dolan tanpa gelem ngewangi blas. Nganti ra komanan sakne klambine bapak kon nggo aku. Alah. Dek piye? Loh kok wis ketok awan. Aku nek ra enggal-enggal mulih. Bapak karo Simbok apa meneh Mbak Yuku. Engko mesti getak-getak aku. Wis gegandengan wis awan. Aku tak mulih. Ngrampungke gawean omah. wancine jam piro? Wong lenang yamen iki kudune kowe ngerti. Mulai saka sawah ngelak-ngeleh. Anane mung cerot kosong. Mabruk raimu kuwi piye? Sik tak ngomong sik. Sampean ki lak ya ngerti to. Wong wedok ki ya ora mung lumah-lumah ning omah. Aku mau kuwi sedina ya wis ning kebon. Sayane ya agek mulih iki mau. Kok le mulihmu bengak-bengok isin-isinke. Aku mung tindik-tindik lho, Mbok.
Do diguguyu kan ngerti ra? Kowe menjatuhkan harga diriku lek dandan serem yo ngene mau geblak-geblek iki ae. Ki mau tak tendang apa piye? Ah, bajul munggul. Kaya iso-iso oke. Ora ning ngono lek kebangetan kowe dadi wong wedok. Kudune ayah niki kudune cah wong lenang teko wis ngerti digodhoke wedang apa dilerke apa to apa sing duwe omah. Lah kok iki mung blong-blongan tanpa Masa ya enak pegat ya. Aku mah ya wis ngomong to. Aku ki lagi mulai saka kebon, resik-resik sak yaene ya kesel aku ki. Ya kok sik tak goleke anake. Bendol. Pas ki mau. Bendol. Bendol. Payu-payu ngono ora payu apa mlayu niku. Nggih, Pak. Bapak kuwi lagi nesu. Iki jam piro? Jam piro ya? Bapak ning mulai ke sawah. Tanpa ning wedake ora entek. Pak, aku Sampai sampai bodok kepiku wedang pengen ora. bapak karo simbok padu wae iki ngapa kok ora keturutan ngumbengi kok, Pak? Apa karo bapak kuwi? Kowe mumpungnya dilarke omah. Terus dilarke susu simbok loro ngono kok ya. Nanti jeput iki lho. Wis didalu langsung to. Oh, wis didaluwarsa. Muka-muka. Pak, nggon aku kok piye sing asli iki? Karo bapakne kok kaya ngono. Ini bapakku. Ya Mbak, aku laku kaya Pak. Wis. Kok le isin-isinke karo bapakne kok le. Jala. Enten apa, Pak? Iki bakune aku ki nyelak. Ya ngelak Saka sawah ket esuk tanpa ning wedak goleke wedak. Mbak sampe aku tak ngomong dundan ya, Mbak. Ya soal Gawe nek dundan denden gawe ora ngerti. Niku rak gaweane ki nanti to, Pak. Dinasi iki lagi. Nanti sapa? kok aku ya Oh, pancen kowe kudune ki maca naskah jenenge Rames kok ki nanti. Ya wis ya iki bareng ya to, Pak. udah kasih utakku wis dandang kok kon masak kon enak dewe bapak ya. Tak takon. Apa Ames wis mulai apa durung? Mbah ames dolan kok Cek ning kali kan. cek ning kali. Wis ora usah iren bakune bapakne goleke wedang. Aku le nesu ndak menggeh-menggeh. Golekane amis kok kan. Lah iya iren to. Mbok golek ames mbok nek mulih mbok. Kowe kok gak tak suwek Lah kabeh. kok malah Kongkon magetan kongkon ora. ya aja ngono iki anake dhewe kok disuwek lah Lah mbene apa kok anak piye. perang. Alah dene bapak karo simbok ki muku amis. Lah iya. Apa kon ora gawean? Kira boro anake dikepenake to, Nah. Pak. Kok malah Lah iya kuwi bapak nyambut gawe. Kowe kok gak kesuwen gak iki bejo ki tak gajul Ono munggul. diceleng Mbak Yu. Tenang gak kesuwen tak gajul ki kok. Ampun, Pak. Wong dikongkon kan ora amis kan anu golek wedang kok malah. Kita ada seneng ngeyel. Dialem iki ora disengeni iki. Lah tak nangis bareng. Ya kon nabru sapa? Aku Pak. Men. Kok ndake wedang urung kok kabru iki apa? Rasane ames dikongkon ora cek kok menggol ames iki Senengane kan ngene
Yo meneng tak takonani Amis. Ya kok iya. Wis Amis. Nggih, Simbok. Kowe iki mau saka kali umbah-umbah apa mung dolanan? Kok dolan. Ngene kok. Umbah-umbah kok sayane ra mule-mule. Alah aku sih. Sengene iki tak ya dhuwur kudune kowe iki ngerti. Yang meneh iki bak wancine bapakne mulih kok sawah teko Tegalan. Tak ya gek mulih, gek apa sing duwe dimasak kae gek hidupne bapakne. Ubane kok nyebukan lho. Kono mek jarane wedang bapakne kono. Nek dikongkon ngomong dandet-dandet ora Kok mau godhok wedang rong? Lho kuwi Pak anakmu klelar. orang Kaya kaya ngono sehat liyane bapak. Sehat to nek sehat ra guna iku apa? Sehat oleh bekas kayak temandang gawe. Wegah. wong wis Iya, dayan iki ya piye? wis dandan ngomong yo kan Aku ra iso ngomong. Udah kaya ngono kok dipupu. mane bae yo. Ya kan yo ngewangi kowe kabeh. Wis gak cecek. Nengah kene ora cerak-cerak. Kowe kira Nggih, kowe ambene. nggih ngejuluk bapak kan mau. Dadi aku dadi disengeni simbok. Kowe wedang kapan? Wedang bareng opo? Wis gek tunjuk to Pak. Iku Pak, wis. Seneng ae tak Arep ubene. bengok kok anu. Kesel apa? Kowe iki tak tuku nang kene iki tak kon ngurusi gawean. Iya. Lah kok ngomong Waduh! Lah biyenmu yo ngene kok tambah nyonyol kaya ngene. Yo ngene iki mau. Iki kok dandan aku rusak aja ngerai. Bapake gede. Lah kan dipakne iki po. Seneng Wong lek ae. ngombe lambene kok ra entuk Ini yo lambe. ayu ames rek. Anak-anak timbali bapake. Gini. Tak kelar-kelar, tak kelar-kelar. Bocah ayu pinter yo. Kowe pinter tenan. Bapakne mulai kok nyambut gawe ngene iki digaweke wedang sing mongah-mongah. Dan iki digoblok. Sakno kowe. Kok lah. Makane Lambe iki kemlodo. Ini aku kuwi. Nolak. Mari nolak. Ning gandeng banyu iki banyu panas. Sing ini, Pak. Ora patut tak ambil tak kapyo. Kowe kuwi tak tuku dadi anakku, kowe klerean ning dalan supayane ngewangi mbokku karo mbakyu. Ning kok tekonmu kaya ngono wae? Ora ngene, Pak. Kowe mbiyen tak ya wis gelem sago to. Ngene, Pak. Nek dituku gelem kowe kudu terus kok gawean rumah kudune wangi. Aku wis apa tak tandani. Men ra disengeni denggok ayo. Kok ngono ki, Pak nek aku mbiyen nek wis ngomong to. Pupu bocah wong iki anak loro kok ndak tak pupu meneh. Padune dipek bapak dhewe iki, Mbok. Ah, balik. Kaya ngono. Oh, iki, Mbok. Aku ngepek kaya ngene iki. Bapaknya udah Makan lempar. Nek ngono kowe nang ndek aku to, Pak. Tak ya sewa aku to ya. Wis. Saiki pisan iki. Iki gandeng bapakne luwe. Duriane ngopo grontol apa? Telo digawa rene. Kowe mau lawan. Kanggo isan-isan meteng. Ayo, ngopo meneh? Wis ya kana dadi Angkale apa? Aku melu nonyo sih. Nek tekan. Berarti bocah bosok cek iki lho, Pak. Dinas lho kok temen merae. Tuman ku nek ra di ora diake ora. Oh, Mas, ketemu Mes,
Kowe diutup jenenge Ratno kae kok, Pak. Lengran kok. Imang samu. Agene ayu apik ra jamak brontole lho. Brontole gosong iki kok ayu. Ayo rasa ngene. Alah pinter apa malah diseneng. Enak, Pak. Alot. Alot. Ngapung kuwi mau. Mau tak sambing apa? Asal ditunggu to. Mateng kok dulu kok blontol alot kuwi. Enak apa? Kaya enak to, Pak. Alot. Lho alot kok. Alot tuh kok enak. Nggih, tak pangane sambil ngomong-ngomong ngono. Sesuk. Aja tok baleni maneh. Kira-kira nek wis semene iki wis munggah dhuwur sak dedeke kowe. Jengklek Dirungokke. temandang gawe omah genti. Wong kowe rasa. Apa nek ngono ki sak dene mangan mbah-mbah kowe iki wis nyepake apa sing Ngerti sih mbok karo bapak. ya oleh ki apa bapakmu ora nesu meneh. Sak karepmu dhewe to kowe iki Anes. Apa nek Pak Les. Tolongan karo wae. Ya men, nek kowe kan kono Sing kenceng kuwi kaya iki lho. Hei! Hei! Lho, Enek apa kok gedet iki? Nyeret-nyereti wong mangan. marah lagi. Marah lagi. Lho bapak ngisi meneh kaya ngene. Enggak kabur ceret malah. Erosi lagi. Aku kuwi kudune iki panganan kuwi mangan men ayem men supaya ne wareg. Lah aku malah mung munamuni. Kok nek mangan-mangan Tanpa ora nggo caturan. meneng bapakmu Pak iki kok kowe musi terus to Mbak ikut mau. Erosi banjir. Ora rene dandan serem nek ora aja nesu. Mau ketemu apa ya ning sawang Mbak iki? Setan. Setan iki. mbahne Nek ana wong mangan kuwi bapakne ya ora linggo meneng ae. Lah kok mung kojah ae iki. Heh? Sengene Pak. Terus. Nek bener berapa? Ora usah nangis, gak kae dikok sapu gak diresiki. Wong duwe ngono bapak enak ayo gak rasakno. Gak siapa nih? Kowe kene nduk, tak kandhani nduk. Piye, Mbok? Tunggu, karo mbokne matur ki lenggah. Tunggu. Nggih, kenapa sing iki Oh ya lho sik kene. Iki lho tak ulangi sing nyapu. Ngapis men nyapu jogane men resik. Mbok nek ra tak tunggoni. Ya kok sik kowe lungguh kene. Wis sik tak kandhani. Mbak iki wae sing matur karo sing. Ora kok sik tak kandhani yo. Ya ning aku Sesuk meneh. Kok ki yo nek ora iki ora mudun dandan. Ya ora ketan. Wes sesuk nek ndek bojo nek ketutup kaya ngono kok kepiye? Aku kan ngono pembantu kok, Mbak. Aku nggih dituker ngono Elehmu duit dienggo Mbak. Saiki Mbak Yu kowe ngomong karo Simbo. Ngomong apa? Aku tak ketutke sing aku Iki lho apa ning? Kok lehmu tekone wangi gaweane sapa iki? Dijaga ya, Di, dijaga ya. Ini ngapa to, Nduk? Ngene ya, Mbak. Aku kan krungu kabar ning apa. Ayo lungguh. Lungguh kene, Mbak. Jumbone. Ya, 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 Wis tuwa. ya, kene ya, Mbak. Kane Malah tak nangis nangis. Aku kan krungu kabar. Ya. Are nek desa ngendi, Di? Desa ngendi, Di? Dadak ngendi? Dadak sari iki lho. Dene ora ngerti. Oh, dadak sari. Dan aku krungu kabar nek Joko bagus. Kayak Wis Aku dadi pengen sapu munggah-munggahi, Mbak. Enggak-enggak. Aku kesel, Mbak. Iki sabune Ora usah melu enggak-enggak isin-isinke. Ya ora apa-apa kok, Mbak. Saiki jaman kan nek cewek do munggah-munggahi cowok. Oh, jaman no iki ngono. Oh, jaman no saiki ngono kuwi. Kok sisanya lah diplok. Kuwi kan dadap-dadap ngendi mau. Lah terus anake sapa? Teman. Lah terus anake sapa? Anake Pak Dayu ngono kuwi. Oh, iki sedayu. Lah terus omahe ngendi? Omahe ngendi? Omahe abah kae gawe dadak sari, Mbak. Aku pengen munggah-munggahi nang kono. Kowe iki ra yo ora ngerti to desa dadak sari iki. Abang kono lho. Iki kok yo melu-melu meneh. Nyabrang kali, kok nek kali banjir ora piye? Ora apa-apa, Mbak, wis tak niati. Aku lah ya wis ayu kok, Mbak, miturutmu wis cantik kok. Sawange. Iya lah ya wis cantik wis langsing kok, Mbak. Ya wong kurange siji. Piye? Kilomu sak pesek. Kowe lah sesuk tak tambalke dari Aku pamit karo bapak ya mbok ya aku
iki to. Ngene ya, Mbok. Iko matur karo Bapak, aku njuk pangestu, aku nggah-nggahi karo temon-temon ngono kuwi nang adoh kae. Kok temon ngono kok ya wis lali. Kok ora usah dijak, iki amis Kanca sing Oh iya. Nek pancen kowe wis kedereng tenan, ya mengko tak ngomongke bapakmu ya. Kok tak ngomongke bapakmu, tak pamitke bapakmu. Ya mong welinge singgo, sing ati-ati. Engko nek nyabrang kali, nek lungsat, aja nyebrang apa ya ora nyebrang itu ya mbok ya. Hati-hati ya, Mbok ya. Wis rampung, Mbok. Wis masak, wis rampung, wis umbah-umbah kok, Mbok, Pak. Iwan aku nyaplok arem-arem tuk tuk tuk. Bablas rene. Kok ya kowe iki mah kok ngendi? Nesu kok kebablas lunga mbarangan kok njang ya kepethuk sapa kowe mau metu? Nyaplok arem-arem kok tuk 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 wah wis ra sidol nyaplok aku. Kok ngono kuwi ya? Piye ning opo? Kowe iki mau kok ngendi? Yo kok golek-golek sego jajan kok yo ndedit. Dadat. Kilorene Jajan. tak kandhani. Piye? Aku tak nyerak ya, Pak. Nyerak ora rene. Kok ndak sampeyan aku krungu. Anake dhewe cah loro pa mau ki njaluk pamit. Kami arep nyang ndi? Arep kepengin unggah-unggahi iki, Pak. Unggah-unggahi Joko. Wah, eh. Ora kepiye kuwi? Ora Wis kate. kowe meneng wae. Dondan dandan mau unggah-unggahi wong Lah lanang. iya, bulane mung Ning omah ki ra payu apa piye? ya jane iki ya payu akeh kok ngiri-ngiri Ratno kae, Supri kae ya kepengin. Lah gandeng anakmu ya selak gatel wis kok ngono kuwi. Ngopo kuwi Kowe meneng ngopo wae. nek? Sapa niku kono? Aku ya arep matur karo Bapak karo Simbo. Ya maturane ora gawe emosine bapakne. Kok sik ora kowe ngerti ra iki mau. Ora ling arep unggah-unggahi ning ndi? Mbuh ning ndi? Ning dadap sari adoh kono ki Pak. Ora kepiye kuwi? Ora daftar iki adoh. Lah iya, mah ya tak tenggak ning ora gelem ora. Gimana gandeng kreteke gede ya semen. Ngene lho, Mbok. Piye? apa? Gandeng Mbak Yuki munggah-unggahi nang Dadap Sari. Aku ki ya wis gedhe, aku ya kepengin munggah-unggahi kaya Mbak Yuki. Kowe kan ngene unggah-unggahi. Mbok ngilo. Oh alah mis. Ngilo ya, Nduk. Kowe iki wujudmu ora bejaji kaya ngono kan melu unggah-unggahi. Ngilo sik. Ora ketok ra piringe nduk, ngilo sik nya. Ketok ra? Ora. Ketok, Mbok. Ngilo. Rupamu wis kaya Wis ngono. mbokne wis. Piye? Nek amis gedereng pancen arep melu Mbak Yune unggah-unggahi wis men. Ora apa-apa. Oleh. Lah kok dhewe wong loro gawe adik anyar neh. Ya. Wis ora apa-apa wis mangkat to. Ngono, Mbok. Ngono. Oh. Kok ya kepengin dadi? Aku kepengin munggah-unggahi nang Kok pengen ojo munggah? dadi meneh. Oh, pengen. Ora, etok aku mbokmu karo bapak karo mbokmu karo aku wis tuwa ora bakal meteng neh. Aku nglatih bapakmu ya sedih. Wis. Aku dhewe karo kowe ya mukok-mukok. Wis, gandeng Mbak Yu mau wis mangkat ya, Pak, Mbok. Yo. Aku nyun Ya pengen. wis kono ning mburi toto-toto. Mbok, aku sesuk ketompo. Mumpet didandani karo mbokmu le ayu ora kaya ngono kuwi. Aduh sik sing resik, cek dandan. Ning aja nganggo klambine Mbak Yumu lho. Aku klambimu dhewe. Kono. Nyun pangestu nggih. Yo, Pak. wis kono ya Kono. kono. Ya iki dicangkeng mlebu kono. Yang mlebu sisan. Ini mbokmu. Piye Pak? Piye? Awak dhewe ya tetep ora negake karo anak-anake dhewe. Aku ya ngono. Saiki put muri. Ayo, kok mburi saka anake. Diawat-awati kok mburi ayo. Ayo Pak Nis, tak tutke Pak Nis. Ayo.
ngene iki. Walah, kurang cetak to ki. Wis. Kita tak cetak iki. Ngene ya iki. Iki Aku ki jane golek kesempatan sak pedagong karo jelas. Oh, kalau mangsane aku ki jane pengen ngomong-ngomongan karo kowe. walah lagi lah kok sajakan dingarep sampean ki pengen jaman karo bojone. Biasane ki sampean dhewe sibuk dhewe. Lah sajane tenan opo kok ki? Yo ngene ya. Iki. Ora liya aku mung gagas karo putramu dijemput temon kae. Pirang-pirang dino tak sawang-sawang kok bocah ki saya linglung kaya dene pikirane bingung. Ku jane ono apa ya? Walah niku kok ki. Kula ki yo bingung. Lah pirang-pirang dino iki asal wis Joko temen ki ora doyan mangan. Mlebu metu sentel. Lah tak kira Joko temen ki crita ki karo sampean. Nek cerita karo aku mesti aku kan ya ora bingung kan. Wong aku bingung ki mergo wong iki ora bloko karo aku. Bocah ya ora ngomong ora biyune. Lah piye ki apa coba tak cetuke bocahe wong iki mah ya ketok nang omah bocahe. Ya wis coba dulu Joko temen iki. Apa ngerti bloko takoni ngene. Ya ki cek tak delok ya. Ya Biung, atur nuwun Biung. Ya kene Joko temen. Pripun Biung? Apa? Sinajan kowe iki kudu putrane Bapak Biungmu Kandi. Ananging kowe iki wis tak anggap kaya anak kandungku dhewe. Dadi aja nejo tiga. Matur nuwun Bapak. Yen Bapak wis nganggep aku wis kaya anake dhewe. Matur nuwun Bapak wis mlowentah aku nganti sak gedene semene iki. Bener Joko temon, apa sing dikake bapakmu ki mau? Nggih Biung. Wis ora sak isen kekewo nek enek pikiran sing ruwet, apa nek enek pikiran sing abot, crita marang bapak karo Biung aja dindem dhewe. Nggih Biung. Ya ngene Joko temen. Piye Bapak? Aku iki mau wis sak kejagong karo Biungmu. Ora liya ya mung rasa dene kowe iki tiap dina katon bingung. Pikiranmu katon kosong. Kowe iki jane mikir apa to Joko? Bener Bapak. Saben dina lek kluntang-klantung bingung. Aku iki ya ana sing tak pikir, Bapak. Ya ora masalah wong wedok, ora masalah bondo, Bapak. Terus apa? Nah masalah apa to nggih? Sing tak pikir lan ganjel dadi pikiranku ya kuwi kahanane ing Karang Pradesane dhewe iki, Bapak. Sing lagi nandang pagebluk, larang sandang pangan, akeh bocah cilik-cilik ting kleset kurang pangan, Bapak. Walah jebul kuwi to nggih, sing Bener, mikir Biung. pirang-pirang dina iki. Yen kuwi sing tak pikirake Joko. Tak kira bapak biungmu ki ya wis mangerteni. Yen ning data cari kene lagi angel sandang pangan. Leres, Bapak. Ananging mbok menawa kabeh mau cobaning Gusti ingkang murbaing jagat sepira keimanane marang Gustine Joko. Lah, Mulane disyukuri wae dene Gustine awake dhewe iki wis nguji karo kawulane. Kuwi merga katresnaning Gusti marang kawulane Joko. lah ya Bapak. Yen mugi-mugi warga kene dadi tansah cedhak marang Gustine amarga kahanan iki, Bapak. Heeh, Le, bener. Muga-muga ya, nggih. Iya, Biung. Nanging sakliyane kuwi Bapak lan Biung, ana siji malih sing dadi ganjeling atiku, Bapak. Walah lah apa meneh to nggih? Apa, Kok Joko? pikiranmu kok okeran jamak. Ngene Bapak Biung. Wis antarane telung bengi iki saben aku mapan turu saben bengi
aku iki ngalami ngimpi Bapak. Nanging aneh ngimpi kuwi padha kabeh gambarane Bapak. Persik Jawa Tengah. Kowe lagi wae matur karo Bapak. Tiap turu kowe ngalami ngimpi tanpa kau mimpimu ki padha. Bener Bapak. Lah kowe ngimpi apa Jawa Tengah? Ngene Bapak. Impenku kuwi bilih yen neng padukuhan Karang Dadap Sari kene bakal ketekan wong-wong sing akeh banget, beda sulah-sulagane lan akeh sing do mara rene, Pak. Kowe lah. Apa iki? Kok putramu ngimpine aneh-aneh yo? Lah iya Bapak, aku dhewe durung mangerti apa arti ngimpi kuwi mau. Kok malah tambah pikirane di boyong karo bapakmu to, Ger, Joko Temon. Ya wis ngene wae Joko Temon. Ya tak rasa pancen impenmu ki aneh. Ananging muga-muga wae impenmu mau kembangin turu wae Joko Temon. Ya mugi wae Bapak. Tak ya ngono ya kuwi. Lah nggih ki, leres rungokno Piye, Bio? bapakmu sing ngendikan ki mau. Ya, nggih. Dadi muga-muga impenmu ki mau kembang turu. Ya. Mugi-mugi ora ana sing bakal nambahi aboting warga kene Bapak Byung. Lah yo sing hubungane kabeh yo, Ger. Ya wis Bapak Byung. Gandeng iki wis lingsir wengi, aku tak ngaso-ngaso dhisik mlebu neng sanggar pamujan. Oh, ngono, Ger. Nek ngono kekarepamu Joko Temon. Ya wis Bapak Byungmu mangestoni. Ya wis kono ana ing panggar panyuwunan kono Joko Temon. Nggih. Aja lali mangan-mangan dhisik ya, Le. Yo Byung. Pamit dhisik ya. Ayo awake dhewe ngasuh. Ayo kita dereke nek sampean pengen ngasuh. Ya wis ayo. Kandene iki. Anggonku Sumedi wis antuk wisuking Gusti yen ora suwe meneh Pradesan Handadap Sari sing saiki lagi nandhang pagebluk bakal tumubaning wahyu kang aran Sri Sadono. Lan Sadono kuwi sandang. Kira-kira bakal makmur gemah lipah loh jinawi. Yen mangkono aku arep ngutus murid-muridku tak kon lumarap ana ing Pradesan Handadap Sari. Haning murid-muridku sing cacahe ewon sakmono kae sapa sing bakal mumpuni rono. Iya, tak suwene sawetara. Yo, ngger Palguna lan kowe Palgunadi. Padha mrene yo, ngger.